klopo nang wana salam. Rabi perawan kaiso duwe anak bareng rabi tuwa balak-balik nyidam. Iku mono guyonan. Bengi-bengi nyangking bantal gak payu rabi kok ginjal-ginjal. Nyambut gawe kanggo kebutuhan sak bendinane budal esuk molene sore supaya cukup ekonomine mulane wong wedok ayo sing neriman sing penting rukun ojo seneng gegeran kayane wong lanang gak mesti ojo ditekan pokoke saben dina gak kekurangan ana kalane wong wedok sing gak jowo nek dikei blonjo mesti dientekno senengane kelenceran sing tanpa guna wong wedok ngono iku bakal ngentekno clana jos 5 tahun gak ngitung belas ya. Selarine ana film unyil iku mono film anak-anak awan bengi olehku mikir sing tak pikir dadak duwe anak siji ayu rupane irunge mancung lambene sikar jambe arek wedok mlaku tak tutno mburine bareng arek noleh dadak ponak aku dhewe aku balik kuwirangan mlakuku banter kaya maling konangan arek tak delok saka kadoan aku sampe nobruk wong mekul bongkotan wong kampung padha
padha nyukurna aku nangis batinku ngelongso terus ditulungi wong wedok rondo yo apuku malih gak kerasa rondo ayu kelambine abang kudunge biru seweke parang sikilku dipijeti aku disayang-sayang tak takono riwayate jare pegatane Jepang enak wis cekap semanten kidungan kula sae mboten porong gerso enak nyambut gawe karo-karo kaya aku iki wis nyambut gawe kesenian sepisane ya melawak ping pindhone kadang-kadang iku ana rekaman. Iki rekaman rada suwe titik wis. Tapi gak apa-apa, pokoke melintu. Nyambut gawe rekaman aku buka peracangan. Wis tepak wis. Peracangan iku lan barang sing awet-awetan watu, besi, ya tak kandili kapas. Kapas kula sak bal, kapas wis tak dasar dadak emak matek. Wis urut maneh dagang aku. Repot iki dagangan opo iki enak. Iki nek gak duwe kanca-kanca kurang tepak iki. Hei keren. Lho, Waduh. Kenapa rambutmu kok mlungker-mlungker? tak ngetri. Rambut kok mlungker-mlungker. Iku brintik asli ta. Asli iki. Ono kalane sing brintik buatan. Oh, buat. Buat malah gawenan. Oh, gak, iki mulai cilik. Cilik ngono. Heeh. Oh iya. Lahir wis keriting aku. Keriting ya. Iya. Kok tekan dia kon? Tekan dia. Surabaya. Sing aran teko luar negeri kuwi sapa? Ya, teko Surabaya kuwi lha ana jothoke ta? Teko Tunjungan ta? Ya. Teko Wonokromo ta? Lah teko jothoke ngono ri. Endi teko ndi? Oh, pasar. Teko pasar. Pedho bojomu blonjoan. Oh iya, wis bojoku ya ngono. Meracang ya? Iya, timbangan omah nganggur kan. Si ana kesibukane nang omah, gak selalu ngomong anak tok ae. Iya, sakno bojomu ri anjene. Kok ngono gak kone wangi. Ngono aku sing dadi bojone gak sakno kok sakno. Kon ngetero bojomu blonjo kon tinggal. Lho, gak ditinggal diketing ngono ta? Ya dituteno lah kok sing Lho, sekarang tukang copet aku. kon sing gawa keranjange. Kon gawa keranjange. Oh, keranjange. Lah bojomu nek kapan oleh apa gula lebokno. Iya, lebono. Kangkung. Iya. Kon sing gawa sakno kon ndelok bojomu. Sing ero, kalau rek Sapari ngetut bojone. Lah sing gak ero lon, bojone Sapari nonton kiri lak ngono. Ayo pas yo kon kiri Aku mbek bojoku ku ya apa seimbang ta? Sapa? Aku mbek bojoku. Pas aku yo kayun bojomu. Ayo ndi mbek bojomu? Bojoku kayu tapi lemu. Ya iku sing entek-enteki panganan iku. Kene lho kon nek kulaan yo tak kandhani. Iya, ya apa ya apa? Kon nek ngetara bojomu, iya. Iya. Oh, kula apa sih kan biasane nang? Lho iki lho barang garing-garingan iki sing awet. Oh, iku ah. Iya, Triplek ya. Oh, gak nempel gegermu kono ta? Garing-garingan apa? Kok triplek ya golongane yaiku apa? Gula, Oh, gula. kopi. Kopi. Ya tak kandengi banyu-banyuan iki kadang-kadang. Banyu aki ya? Lho ya enggak ya ngeltik ya kalau gas iki. Oh, ora ngerti lho ngegas. Iya. Kon kula nang ndi? Kono Kula nang ndi? Ya pasar kono ae. Kula itu kon. Iya. Loh, kecidaan. Lah kula nanti. Oh, mulane badhe titik kon. Lah kula nanti. Nang Balikpapan. Loh, iya lho ngegas iki kon lek nggone ari. Kanggo ngono lah iku iya nek tuku kan. Heh. Peracakan cilik kan. Loh, gak apa-apa. Lah entek kanggo ongkos tok lah. Lho, kon seneng karo kancamu nang melarat ngono. Lho carane lho ri kon niku. Lho carane apa? Coba. Ae, mrono ya. Kon numpak apa sih mrono? Nang Balikpapan umpamane. Ya saya pesawat. Pesawat. Pesawat norono. Kon pesawatmu. Waduh, kok niku masyarakat nomor piro kok pesawat gak? Pesawat iki apa sih? Kapal terbang iki. Montor mulu ah. Montor mulu ya pesawat kon. Ya wis malum kan nang omahmu ada kenteng. Kon niku montor mulu ngori. Wis montor mulu, iya. Alusane ya pesawat lah. Aja numpak montor mulu, numpak kapal. Kapal iku suwe kan. Lho enak mek klesetan kon. Iya klesetan. Bondone nduk tengah kapal hilang apa kok ora nganggur aku. Ah, aja sampe ilang gak celeng ono sih kok niku. Lho, nang kapal nggo celengan barang. Lah ya apa supaya gak ilang? Oh, Ane kapan kok dhuwitmu kuwatir ilang? Turu kurep ana dhuwitmu. Gak ilang iya. Iya, kebacet aku tindin, mati.
Ngomongamu seneng yen kancane mati. Kono seneng mati, kancane wis mati kok. Bojomu ya apa? Iya apa? Bojomu ya apa? Dodol apa no? Bojoku? Iya. Gado-gado ri rono kana digado. Kok kon niku temen takon. Iya, gado-gado. Oh, gado-gado. Iya, balik-balik kanca dhewe rono ae. Siapa? Blontang. Wis gak apa-apa keran kancaku mesti nyambangi panganane ta. Gak seduluran ri. Nah, sing penting seduluran. Heeh, Kasano ndelok nasi pecak belontang. Ya saiki yo gasakno, saiki jobe akeh kan. Oh ya syukuran lah. Siapa udan-udanan maju. Maju ese. Kono udan-udanan es maju. Lah yo maju kadidol kaya adus. Oh, nek udan-udanan niku aja adik dodol es. Oper haluan dodol kacang ijo. Oh iya panas-panasan yo. Iya, kacang ijo ku kalau sing gede-gede sak piro nek kacang ijo? Ya biasa sih kan kacang ijo. Cilik-cilik. Iya. Lho, ngawur ae. Kacang ijo. Kacang ijo. Apa? Tuku kacang biasa iku terus ceten ijo. Ngono ya. Iya, laris ra. Angka timbangane ngono atuk tuku kentange dicet ijo. Gak apa-apa bila perlu. Bila perlu sak mangkok ya kentang situ kon niku. Tapi ya ambek kon niku hasil lek ngelumpuk sih kira. Ngelumpuk tak emang dodol banyu barang. Wah, makane pundakmu ngapal kira. Tak banyu iku ri kon niku gak pikulan niku. Oh, wis entukno mesin ta sumbermu kompo. Iya, gak kumpan saiki isa. Oh, apa? Apa? Mesin. Ayo mesin. Iya. Ringan. Nek terang-terangan ngene iki ya dodol es, ngejus. Oh, tadi jus iku bendina nang nggonmu ya? Jus apa? Jus iku? Es jus kok kon niku. Oh, meniku es dhisikno ta. Ayo ngejus iki apa padha ambek es jus kon niku. Iya, es jus piro sak gelas? Sak gelas piro? 50. Lho, lah kok murah kan? Murah ri, titik-titik lumintu. Lumintu pokoke. Iya. Apa campuran es jus iki? Es jus iku campurane apukat. Apukat tok. Ambarane es apukat kan? Udone campurane maneh. Apa? Apa biasa apa kan? Pace. Kok iso pace? Ngawur ae. Apukat. Buah-buahan ya. Kayak kates. Kates. Iya. Terus pelem. Apukat dicampur. Lah nek putih kok putih? Putih apa? Putih iku bengkuang. Lho, tak maju. Makane dijus gak kena bengkuang. Gak kena. Iya. Njet. Kon iki layo mateni sing tuku kon. Lho, iku lho. Susu. Susu. Oh, lapat susu barang. Wong es jus kayak susu. Lho nambah rasa kan. Nambah rasa 50 tadi ana susune barang iki kon niku. Iku lak liket-liket ngono ta? Liket-liket. Iya. Es jus iki jembek es cairan biasa lho. Cece iku banyu liket, banyu titik. Iya. Iku nek ngombe apa? Aku gak iso carane ngombe. Ngombe ku ya, kon nek tuku nek ngombe kon mlumat disot tekan ndukur. Oh, kon niku ambek sedotan ri. Oh, disedot. Iya, nek sedotane macet. Nek sedotane macet. Ya mampet ri kon niku. Sedotan kok saya macet ya kon niku. Lah ono kalane terus kebuntu isine apel. Ya tuku sedotan sing gedhe. Oh, selang, diselang. Diselang. Wis selange banyu ta kon. Lah enak lancar kan? Kayak sing gedhe biasa iku. Oh, aku iki kira ndok omah ya wis biasa-biasa ana kanca-kanca jane. Wis sapa? Tak goleki. Sapa iki? Mbok kok sampeyan kok nggawa payung. Sapa iki? Sapa piye tapi pangling lho karo aku. Lho. Jane sapa ta iki? Aku ki Sancalawa. Aku percaya bojomu. Becak bojomu. Kono iku ngomong sing genah. Aku pengen perpapakan bojomu becak. Ngawur ae wong wedok. Petuk. Wedok kok becak. Numpak becak mesti. Lho sing becak piye, Teng? Bojoku mbek mancal becak iki. Sapa kondo? Lah sampeyan lek ngomong bojomu becak. Lho, di anu ki numpak becak. Lho, lah ya kan. Numpak becak yo becak. Apa jenenge becak ta kuwi? Oh, lawa. Kono iki lho kok wong panas-panas kok payungan ae. Lho payungan piye? Dhisik payungan ndi? Delane mendung ta? Iki terakum. Oh, kacamata ireng kan. Iki jaga debu. Lah wong sugih ki ngene iki. Ah, iku sugih. Wong sugih. Wong sugih ya kaya ngene. Kaya piye? Lah, iki patut aku. Gak tau kepethuk. Gak tau kepethuk. Wis suwe. pirang dina? Pirang dina. Pirang dina dapet sampean ya? Wis suwe. Mungkin Ana pirang wulan? kok Tahun. apane? Gak tau pedes tahun dah. Oh, lagi tas wae kok. Oh, lagi tas. Dek kan dodol tas. Dodol tas. Kok tas piye? Lagi wae. Oh, dodol glali. Lagi wae ya. Oh, lagi wae. Iya. Iki mau ah. Iki mang. Ki mango. Mango. Iki Tapi nanti bener.
Rene. Waduh klambine rek. Wong iki greget tak banting kok wong iku. Takon apa nandi rene. Lah ya Rene iki. Ya bener e. Kan ana tujuane Aku kan. yo rezeki gede iki. Lho rezeki apa? Rekaman. Ya padha mbek aku kok. Padha ae ya. Kadang-kadang tetese bun gak netes-netes. Ya direk sih kok iso. Penokit biyen kok delane cek enom ae, cek ganteng. Piye tak jamune. Jamune. Lho, adik jamu kaya mana berkutut to. Lho, ora. Jamune takono aku. Takono nek Iya apa karo. panomane jamune wong enom ya. Panomane? Iya. Panomane iki jamune buntuti Anoman. Lah apa? Apa? Dudu Apa? tikus. Lah, buntuti tikus. Cendil. Cendil iku Sing cilik iku lho, anak tikus. Oh iya. Oh, dadi cendil iku diuntal. Hah? Diuntal apa dipangan urip-uripan? Aja diuntal. Lah piye? Mangat cindile ngono Dilebokno. untal dhewe cindile. Oh, napa diuntal? Dadi mangane cendil. Iya kan. Dimangane cendil wani tikuse. Gak sih. Gede kan. Lah Enak. cendil nesuan sokran. colot dhewe iki lho. Nesuan lho priya. Cendil iku gak iso Gak mencolot. katok. Matane ku gak katok cendil iku. Oh, antarane cendil sing rada gedhe. Ora di kuwi dianggep Lho, dawa. mbo ya. Nek cendil gak katok ta? Gak katok. Isane mlebu ku mesti Disetipno. enggak. Mesti tangane ku grabak-grabak mesti. Si sokran iki sing ndi iki? Lho. Lah kok piye lah? Mbok dicopot kacamata. Oh, Wajah kayak masjid. macet sapa? Heeh. Iki aja guyon. Iya, Iki iya. aku perlu. Lah apa sih, Cak? Kok wah aku aja anu tak Aja iso diceluk. takon. Lah ya lapo? Ya kerep-kerep ganteng karo anakku. Anakku ku ora tau mulih. Lho, Perkara kok pengaruhi. ojo ngontari kon. Wedok. Sopo Kartolo? Oh, Kartolo. Kuwi anake Wang kuwi. Oh, anak uang. Anake uang anake wong. Lho anakku. Anakku. Oh, sang anak uang penuh sebelah Saya Kartolo kan sapa? Kartolo. Anakku. Aja guyon. Guyon ta. Kok ora guyon piye ta iki? Wah. Anakku. Temen ta. Mbok sumpah anakku. Ayo sumpah. Muga-muga ditinggal mati sokran. Tenan. Hop. Tenan iki sumpah aku. Gak sumpah lho iku. Ben percaya Penuh Sapari. sing enak kene kelangan. Sapari ben anu. Ya sumpah open sing mati lah ngono. Wah jenenge ora sumpah kuwi. Kartolo kan apa ta? Anakku. Lho, wong lanang kok iso duwe anak. Tuh, kok iso duwe anak lanang. Oh iya. Wah. Anu sing manak bojoku. Ah. Sing sponsore aku. Lah ya, tadi sing duwe anak iku bojo peno. Bojoku. Lah peno gak melok duwe. Lho duwe. Duwe sapa maneh? Oh, loro ta anake. Kartolo kuwi. Oh, anake wong loro. Anake wong loro. Nang loro ta. Anakku kok anak wong loro. Lho. Wah, anak bojo peno kok. Lah iya. Lah iya peno gak melok duwe. Kan duwe, Cak. Gak duwe peno. Aku duwe kuwi. Duwe sapa? Sing Ya Kartolo kuwi. Oh, ayo anak wong loro. Oh iya, wah itu diulet-ulet aku. Iya. Lho, tulut-tulut. Sik bingung. Anake bojoku karo anakku. Lah apa peno delek Kartolo? Lho iki pirang-pirang dina ora mulih arep tak rabekke. Oh, dirabekno ae kok ate dideleki. Apa Lho, ditarik? anake kesayang aku iki. Dirabekno sapa? Mulai gendruwo jarine. Lho enggak lah endi. Oh, jadi ngomong ngono ana baseman aja gendurwu-gendurwan. Iya. Temenan ta peno delek Kartolo? Ora anu nang Ayo ngene. pinane karo Sapari lho. Ora Sulawesi ya? Nang Sulawesi bae. Aja guyon kowe. Iya gak ono kok. Nek wingi nang nggonku, Cak. Lah iya wingi. Saiki mbok arane wong gak mesti pikire. Kowe aja omong sing rena-rena kok. Lho ngomong apa? Sulawesi kado. Lho, sampe nang Sulawesi ku. Jare kuwi lak tas sing Lho, nang Sulawesi. ngawur ae. Nang omahe Sapari. Nggawa wesi ngono lho. Lho kok sik to. Kowe pinter malik ilat yo. Ulat. Ngomong apa sih sok renang? Ngomong apa? Malik ilat. Ngomong apa Bawa- sok renang? Anu nang Sulawesi. Lho, kok Sulawesi. Sulawesi. Ih, salah iku. Nanti. Sulawesi. Sulawesi. Ku tau wantem kabeh. Jogoyan ta bener. Gak medhok kok, Cak. Karena nggonku blas. Didono. Aku pirang-pirang dina. Tak dodono kok coba tepro tapeke. Oh, tak sapa ki silian lho. Cilian. Lho. Lho lha iki. Wah, orang tua Piye nak? kami. Orang tuamu iki. Orang tua kami. Wah, Iya, kami tua aku ki. Kami Oh, tua. bapakmu kami tua bapakmu. iki bapakmu ta? Iya. Lho iya, lebih Bapak. jejak iki. Pas Kok seje? Cece ya. Ya kon ganteng Iki ya. asline teko kulon. Oh, Iya ya teko Teko kulon. kulon. Lah terus ngetan ta. iya. Lah, Ngetan kula- nang ndi? Eh? Ngetan nang ndi?
nang Banyuwangi. Ngetanan ndi? Asale wong kulon ngetan. Iya, gak ngono. Ayo kok seje, kon ganteng. Iki kok mingkup ngene. Nah, kon ndelokmu kurang telaten kan. Sing mingkup papaku. Nah omong sing hati-hati lho. Ya guyon. Aku wis suwe gak ngamplengi wong. Pak, guyon. Enan. Masih ngampleng kaya gak lara wong awake cilik. Ning saka sithik tak iwit-iwit suwe-suwe ora lara. Asli digepuk apa ya gak mlayu. Oh digepuk kok sampe diwit-iwit. Pak, gak usah geger, Pak. Mangkel. Iya, iki lak koncoku to. Kanca aku. Lah kanca nang bapak dinyek kok meneng ae. Aja ngono ta, aja ngono. Ya opo? Aja ngono kaya kancane diwek kok. Kon iku berarti ngenyek omongane wong kon. Enggak sih, wong iki wong Gak kanca. apa-apa, iki lak wong kulonan, kon wong Jawa Timuran. Oh, iya. Dadi iso ngladeni wong kulonan ngono lho. Ya opo sih peno? Lah iki lho. Iso kan iso Mas. Minta ngapura ya, Pak. Minta ngapura. Ya tak ngapura. Kowe kan gulune lemu munggah mudun. Iki ora lemu iki. Iki amandel. Kalau jengking iki uri. Kalau jengking piye ta? Kalau menjing. Nah, Iki malah apa nglumun ngene. Tekan ndi, Pak? ya kekoma. Oh, malah Golek kowe kuwi wis kok. tuwa kok ngluyu. Lho kok ngloyo sing ngloyo ki malah kowe kok aku kok seneni. Lah aku lak wong nom. Lah aku bapakmu apa anakmu? Iya ya, aja nemen-nemen dodomu kok rontok. Golek kowe apa iku? Bapak iki ngerti kan? Lek ngomongnya. Kowe kan anak bedes. Loh, bapak lak dibedes-bedes. Saya dari lama iki. golek apa jenenge? Golek Kowe. Kartolo. Cari kowe. Cari golek kowe. Ndelok kowe. Lah iya kowe iki Kartolo iki. Oh, ndelok Kartolo ngono lho. Ndelok Kartolo ya kowe. Oh, tak cakut irungmu lho. Wis ta. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa? Kowe Bedes. iya. Kowe iki bedes. Lho, kali aku bedes sih. Lho lah iya aku ki takon, kowe iki bedes. Dudu, wong. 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 Wong ngono lho. Ngene lho Pak jelase. Ceritane nek kowe iku anake bedes iku jelas ngono lho. Oh kowe iki anak bedes. Nek Kartolo kan bedes sapa? Oh iya. Iya ya. Sorry. Oh, sorry. Aku teko bedel, Pak. Anu bedel. Ora kowe iki penggawean bedil kok kulinake iki lho. Dong, Bandane bapak ki. Hobi, Pak. Kon iku bedele kuwi titis ta. kesenengan, Pak. Tapi nek kon gak titis cobaan bapakmu bedil. Ya aja. Tapi aja dirapa-apane ya melenge. Jo. Iki anu iki. Oh, curi kon wong. Meleng kan halus. Iya tapi moto uruan. Jok. Nah iki rada rada Lumayan ngajeni meleng. Mergo meleng lagu bar moto. Tapi lah gak bedil. Iki bocah iki. Bocah potongane mentah kabeh. Surenane gunung-gunung. Saiki ngenomi bapak iki. Pancen. Saja kumpul kowe iki lho. Siji karo biyen, saiki dipiak ngalur piak ngidul sampai lemes kabeh rambut. Ya pancen rambutku lemes. Saiki diunduk-unduk rambutnya. Karena sing digandeng bendino lek kepethuk aku lho. Sapa? Gak sembarangan iku. Oh, sapa, Pak? Karena kowe petuk nang ndi kowe? Nah, nduk pasar. menuju ke Kartolo. Pasar Mojokerto. Nelang gandeng pedet. Oh, tak jol ngapun ae. Tak tonton pancen. Iki lah Bapak iki belantik. kadang-kadang belantik. Oh, belantik. Ono sapi tuku sapi. Sapi. Ono wedhus tuku wedhus. Iya. Dos iki anakku ngerti. Tukokno daging apa seperapat lo? Kayak apa? Lagi nembel lambene sing kempong. Yo petik disin lah ngono. Pari gua kon iku ngrusak wong tuwa. Mulai. Apa? Nak apa? Mulai aja. Mulai iki, sapari mulai. Ana kopi sopran. Dirusak. Ojo dirusak piye le? Iya. Ora apa-apa. Guru. Lek timbang nganggur wong papat tek melok. Pak peno lek lakaran melok mari Pak golek. Kosek. Kowe ki tak kowe ki arep tak rabekke ndang mulih. Wah, rabi. Kudu bali. Momo wis kok. Lho, Susu lho rabi. piye to kowe? Ayo sih. Aja ngedol wong tuwek lho kowe. Ya saiki kita kon. Kono didol iku payu piro, Lho Pak? tegese ngedol omongan ngono lho. Gak ngono peno raben ayu ta sih. Ayo wedok. Sarabine dhewe. Aku rabekno wis. Apa? Aku ae rabekno. Ya apa? Ya apa? Lalu rupamu mangkak ngono kok. Nah, timbangane ngrabane kok dirabi dhewe kan. Aku wis. Gak gelem aku. Temen ta. Iki lho. Wingi marip-marip nang kali jegur-jegur lah apa? Lah apa ono wedok atu nyelundul Ya lah. karepku ki anu Oh, gak apa-apa. ngono jare mo. Ngene lho Pak, aku mau rabi sik. Wis Bapak boleh durung nyambut gawe kok boleh dadi gaene wong tuwa. Ya, cocok lho. Peno seneng lek Bandane wong tuwa entekke. Pondok ndi pondok? Lho. Bedes siji ke dilang 3 juta. Oh, 3 juta sak omah peno. Bedes. Kok iso ngenyang bedes 3 juta lho. Tenan kuwi. Saya tak ngomong aja becicing-becicing. Pancane. Lho anakku nek tak cicile ora wedi. Oh iya anake dhewe gak apa-apa. Iya. Kono jembelane lho, Kak. Gak woh, gak. Wis Pak. Kono lek muring-muring teko don koyo garing, Pak. Ora Pancene garing ora dudu. Waduh.
Wis Pak, perkara rabi aku mau. Ya wis ta. Senono aku gak ojo sampe dadi gane wong tuwa, dadi aku nyambut gawe dhisik. Lah terus karepmu Tak nerusno keseneng aku. kowe ora nurut omongane wong tuwek. Aja nek mengkerik ta iki direkam kok. Iki ora mengkerik. Ya nek kapan main TV rekam anu mengkerik eto. Hah? Gak nurut karo wong tuwek. Nomor-nomor ta? Le, Antemen mari lho. Lah kok ngantem bapak kon malih kon tuwa. sik. Guyon. Sing ngantem ke aku aja iki sing ajani. Lho lah ya antemen. Iki nek diantem Kartolo mati, Gra. Nek ngerak matine Sontolo iki gampang. Jogono lepek. Ya kon mlumat keceri jeruk pecel mati. Jah. Ya mergo pengapes aku. Wong tuwa kabupaten Paten. Aku mbek wong wedok sementara iki ya anu wis Pak. Wis aku tak nerusno keseneng aku. Aku saiki pamane peno ngrabeno Kartolo durung nyambut gawe. Nah. Apa peno sanggup belanjani? Lah boleh dadi gantungno wong tuwa. Lah timbang gantung wong tuwa aku dhewe kan gak enak. Aduh peno gandungo, Pak. Yo ngawur ae. Nah, timbang gantungno wong tuwa lah gak enak, Pak. Iya. Terus saiki karepmu Aku tak seneng bedil di sini. Iya, kok budal bareng nambah aku. pokoke kapan-kapan kowe seneng karo wong wadon kandha aku. Tak rabekke. Kono gak melok bedil lah. Lah apa? Di kono ono celeng. Ngono lho. Terus tak bedil terus kok mangan aku ngono. Lho gak. Lha apa? Lek dagal dibedil gak kena uberen, Pak. Bapak iku banter playune. Banter playune iki. Banter. Kalang-kalang kiteng. Iya, potongane congklang ya. Urung lali ngodyar. Banter iki playune sale kuru awake. Sangat jaran. Congklang. Saiki mulai dhisik, Pak. Heeh, sangono lho. Bapak kak njaluk dhuwit kok. Lho, wong aku jane nyangoni pene nyangoni aku. Lah aku bapakmu ku sugih lah opo salah. Lho bae pene nyangoni aku tak nyangoni peno. Ayo, Wis gak sangon-sangonan kabeh. temen ta? Temen ta? Piro? Becak bulan bagi mang piro? 400. Lho, becak 400 mentumpak kabeh. Safari yang ngeri, Pak. Ongkose. Oh, ongkose ta. Ngomong ongkose ta. Wis aku ben tak boleh, Pak. Ben tak boleh. Tenan lho mulai Iya. dadi gawe wong tuwek lho. Yes. Wis tak tinggal lho. Wah, Hati lho, Le. Lah apa dipasrahno aku? Anakmu kok. Lah aku wis kancane lho. Oh iya kancane. ya. Oh iya guyon ta. Awasan. Dungaran kendel mbek wong kate ngantemi, Pak. Bapakmu kok Masih mengkerik mlaku sih mengkerik ae. kejemun bapakmu. Gak mengkerek loro bangkean kan. Iya. Wong tau ben kan ngentrung ben iki. Ngentrung ketiban kendang ngono lho. Oh bener. Wis apa bedilmu ya wis gawa ta? Bedilku. Iya. Tak gawe saiki. Golek Udah saiki. Iya sih. Anu no sing akeh. Kono lho tak kran. Iya, No ni manuk sing akeh. no, Kupang. Kupang ndi? Iku udah pasar. Lho kula wong dodol. Nanti malah aku pengen nang ngagel rek kono pasar manuk lah ngono. Ayo golek nang alas-alasune. Ayo. Urip ijen. Ning pancen ya penak kok urip ijen ki. Ora repot-repot kaya wong-wong sing duwe bojo kuwi. Nek esuk kudu tangi, nggodhokne wedang, nyepakne sarapan. Ning ya kuwi susahe wong ijen ki nek usum udan-udanan. Lah piye lek ora repot? Nek genthenge bocor, banjur ora ana sing benakne ya kuwi repote. Ning ya wis ben nek tak rasa-rasake ya wis tak ijen wae ora apa-apa kok. Kok ora nyebowo Pak Basman ki? Kula. Kok dengaren? Nggih. Kok dengaren basa to, Pak? Sawangane ku pantes ngajeni. Oh. Dengaren kok ijen ae. Ya sak jeke ya ijen ngono lho. Apa nate weruh aku ana kancane po? Iya, gak bosen ae ijen. Wong pakaian klambi iku kadang-kadang ganti bosen kok. Kon kok ijen kok kuat. Apa iya ta ya? Hah? Apa iya ya? Apa nih sing iya? Lah nek aku ya iya kari kono. Kan kuwi ana kan mosok gak ngerti glibetku, gak ngerti glibetku aku niku. Lah nek ora terang-terangan ya ora ngerti to, Pak. Aku mang bengi jam 3 ngliweri kene. Ngerti ya? Mubeng kene? Iya. Layak manuke bence kok muni. Wis ana maling aku. Wah, omongke titik tapi berbahaya. Ora ngono, mubeng ki ngopo? Lho, aku iki ngene lho, sing darane wong urip ki apa sih? Aku sakno bar awakmu iku. Mesakne? Iya, sakno. Nek wis mesakne terus piye? Lah karepku tak tulung nek gelem, ngono lho. Ditulung. Iya, ngono lho, ngerti ya? Apa aku tiba kok ditulungi iki? Lho, nek tiba gak tiba, aku iki sakno timbangan urip ijen, kudu ana bature. Sampeyan arep ngancani. Tak kancani ngono lho. Ngerti ya?
Ha ya wis gek kono gek dikancani. Lho, laki-laki ya kan. Dikancani omong-omong to. Lho, gak ngono, timbang nganggo rek sinau ayo. Iya, sinau ayo. Sinau ki sekolah apa? Lho, gak ngono omong-omongan mbek sinau ngono lho. Pak, Apa sih? apa sampean biyen ya nate mangan sekolahan apa, Pak? Entek bangku loro ae. Kok entek bangku loro? Lah iki ya tak apa sih? karepke iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Jane iki ngopo to? Apa? Karepe iki lho ngopo? Oh, Rene karepe iki iki mang ya mau. timbangan awakmu ijen, gitu ta. Aku lha apa sih arek ngomongin nang ngene aku wong Surabaya. Wong Surabaya nek ngomong tas-tes, iya ta? Apa anane terang-terangan. Blak-blakan. Blak-blakan. Iya. Nek awakmu teko kulon kuwah kuwi bingung aku iki. Kuwi kuweken. Bingung aku iki. Nang rak ya ngerti to. Ya ngerti, pokoke ngerti maksude ngono Ya lho. ngerti wae kok ndadak bingung. Kon nglakoni ronde. Nglakoni ronde pirang tahun kan? Ah ya wis kira-kira Iya, to 10 tahun. 10 tahun? Gak pegel aku. Lah wong ngono wae kok pegel iki lho. Ojo rame-rame, ojo rame. Deleng. Ojo rame-rame cendelo. Kenapa? Biasa Pak Lurah Syukur. Pak Lurah Syukur biasa liwat kene. Oh liwat ya ben wong ming liwat wae Iku kok. lurah tuwa kon iku. Nek Pak Lurah Syukur liwat kene aku lho isis. Nah, ora kon niku Ya ta. malah dikon mampir pisan. Oh, kon mampir pisan. Wah, ora kon iki. Karepku ngene lho ya, kon tak tulung. Aku ngerti nek uripmu urip sederhana. Iya, pancen. Diarani sugih ketok ya kaya ngene, diarani melarat ya kon ya lancar uripmu, ngono lho. Tak tulung omamu tak robah. Dirubah. Yo, tak bagusi iso meracang. Mosok kalak bojone sapari kon. Jane aku ya bakat Pak meracang. Iya. Lah iya kan enak. Bakat mundir ta? Heh? Bakat mundir. Kayak bakat warna jaya. Ta. Bakat terpendam. Oh, Ya bakat meracang kuwi. Oh, di cita-cita. Lah mulane nek perlu kon oma tak dandani engko meracang bondo teko aku. Oh, Engko tak jukno dhuwit nek bank. Aku lak bank dhuwit ya. Bang di. Bang Samiun, Bang Kuasa. Wah, iki bang endi ya tak lho. BRI ono. Lah ya ngono. Wah, bang endi desit. Karo bang. Mulane pancet dadi rondo kon. Ngono lho. Lah nek perlu omah mburi kok PN. Omah sapa? Omahe Wakjo. Mandi. Lah omah sing ndi aku ki ora tau weruh. Omahmu ki sing ndi sing mburi kuwi? Ya ono omah mburi sing gak kanggo iku lho. Ah, ngono lho. Heh? Omah Doro to? Oh, lho apa omahe Wamat. Omahe Wamat bawane kanca. Apa tenan apa, Pak? Iya, wis ta, ngene ae. Pokoke aku iki seneng aku ndadani barang rusak seneng, ngono. Aja sampe awakmu iku legrek. Aja sampe awakmu rondo suwe, lu becik kudu ono kancane. Aku dudo lho iki. Ngerti ya? Sampeyan duwe apa ya to, Pak? Lho duwe apa? Lho ya apa sih rek? Kok padahal barang dagangan ae duwe apa? Tadi Ora tegese ki sapa? Apa tegalan? ya apa tak kon niku padha madani aku kon iki. Wong duweku mek irung ta. Duwe apa? Omahku gedhong. Jenengmu lak Anim ya? Jenengmu lak Anim ah? Kok anim? Apa jenengmu? Ani. Oh, Ani kan Anim. Anim lak lampu. Padake apa wae? Lah iya, saiki ngene iki ya. Nek manjen kon sarujuk, anane rembug ae padha rembug nek ana perkara ditata dhisik ya. Ayo saiki kon tak resiki ayo kawin sirih. Kawin sirih sementara. Kok kawin sirih? Ya gak sah ya kawin sirih ya. Ya kawin sah biasa ngono lho ya. Anu, Pak. Apa? Aku seneng ijen kok. Seneng ijen? Pancen kon arek dablek kan ngono. Kan iku mulane arek wis ta. Tangan mundek iku apa kan. Wis kok iku. Aku urung mikir, Pak, Urung mikir. Lha aku dipikir, urung mikir. Waduh, tapi umpama tak dadi bojo mbak aku isin jan. Isin ya aku kudu dukur kon ngene arek. Nek arepe lu nang ndi, Pak? Ya ora ngono wong iki kok. Ya gak apa-apa ya. Wong bojo mah bojo nek jodoh pasti. Padha garwa sing karan nyawa. Cecek garmun siti karan semun.
Kok kena-kena. Ya wis. Ora Pak ora. Temen ta? Gak gelem ta? Aku rong pengen duwe bojo kok. Kira-kira Seneng kapan? ijen. Mben? Kira-kira mben? Kok kira-kira kapan ya kandhane ora seneng ki ya ora seneng. Bangus. Padha kok nampik aku, Nduk. Padha nampik aku, Nduk. Ora kok nampik. Menghina aku, Nduk. Ngenyek aku, Nduk. Kowe, Nduk. Apa dikira aku kurang ganteng, kurang gagah? Oh, untukku bogang ki ta? Kowe gak gelem ya. Ya ora kuwi, Pak. Ora kuwi. Tresno wetekno kok. Oh, tresno ditresnake lho. Wong aku tresno kok ora ketresno. Tresno ki ra kena dipeksa, Pak. Ngono ta? Kandhane, Kon ndek utang dhewe selalu. Kan selalu aku. Ya maklume wae, Pak. Aku ndak. Yo, ora aku dikira ngemen. Maklume wae. Sepurane wae aku ora duwe dhuwit. Menawa kowe dicelengan ngono lho. Arep ngrabi kok malah utang. Guyon aku iki lha apa sih? Wis ora atik guyon-guyon. Saiki nek kowe ora gelem gak apa-apa. Ya. Aku gak maksa kok. Iya toh, gak wani diterno nek gak gelem dipaksa. Berdosa saya nanti. Ya. Ngerti ya? Agene ya wis ngerti. Lah iya, tapi ditenono ya. Ditenono. Tak inting-inting ditenono. Ya apa? Nek sampe kon mlaku bar mbek wong lanang, yo. Gini ya, nek mlaku bareng karo wong lanang. Ya baba. Aku mulai. Ya wis gek mulia kono. Enak kon gak tak pamiti kan. Aku mulai gak tak pamiti kon. Medhaw gak disuguhi wong dinyek. Aku mulai, Nduk. Mulai karepmu ra karepmu. Ngopo, Nduk? Kowe kok ngenyek tenan, Nduk? Biyen duwe bojo ya ora Jawa, saiki arep ngrabi aku, rong karuan nek ngepenakke malah ngrasake. Wis ora bojo-bojoan. Tak metu-metu golek butuh dhisik aku. Wong loro ae sokran melok marang ngrepoti ae. Kon wis tuku gotri ta? Apa gotri? Gotrine bedil iku. Ya wis ya pepak dan wis niat bedil kok katene telat. Terus apa? Manuk sing ndi sing kena mang, sing cipret ta sing sembarang. Iku apa manuk wak somo nduk kurungan iku. Ngawur. Gak sing kena mang manuk peking ta manuk cipret. Lah kok niku bedil bareng cilik-cilik tok ae kok. Bareng gedhe manuk apa? Manuk engkok bareng gedhe ta. Dares iku. Wah, dares lek bengi jak rilek awan masa ono dares. Kalau ono pitike tangga ya. Coba. Gak oleh lapo ngono. Lha iku kan manuk, kan alas berarti kan sing duwe. Endi ono pitik? Pitik apa? Pitik nyamalas ta? Iki lho pitik kalau sing ngene. Iya. Itu dudu pitik iku. Apa? Kodhok. Apa niku? Sing nyelang tembak. Coba aku coba tak nyoba dulu. Kate bedil apa? Nembak kelarep. Kelarep mau mati kok dipangan iki apa? Lek kan niku mosok niku kalah mbek bakron. Apa? Bakron niku botol didekek ndukur wong ditembak kene. Kapan jari sapa? Lho aku ora dhewe iku. Kapan? Tahun piro iku? Lho, kok tahun piro? Cek kapan nanti gembul aku cek tas iku? Nok endi gembul endi? Nok Brontong. Kok ngono iku? Saya kan main kono, Dek. Endi mana dikukune mang ndi? Iki lho, ya apa kok niku men niku nek nembak iku Napa? sisan nek mati kena ndase. Ojo mbedel manuk dikuku kena drijine. Drijine yo. Lah iki drijine iki sing gak kuat keseper mati. Karepku lek urip dingu cak ri. Iya. Urip dingu. Kok niku ya gak gawe iwak ta? Iya. Lah lek kena dingu dingu. Lah nek urip ya tuku ae nduk pasar lho. Dadi bang tuku wong urip golek rene. Urip tapi joto ngene. Kok urip di bagian sambat ae. Siapa iki? Endi? Siapa arek guyu kuwi? Yo, bedil gadis desa. Gadis desa. Waduh, kepethuk Joko Tarub. Sing ndi ya? Tak gibeng kon. Wong Joko Tarub. Wah, aku gregeten aku. Manggawa selendang rek cek dicolong. Penggoda Saiton. Wong iki nantang pasangan arek. Apa, Dik? Nalas. Lah napa kula menyang sapa kula mriki? Oh, luru kemiri. Ngawur, mosok iki nawang. Kok lampis kok kemiri. Mosok iki nawang wulan. Dudu. Sampeyan daleme pundi, Dik? Celak Mas lah niku. Oh, dodol celak iki.
Iku saden celak. Kok ngomong kon dublek ta apa? Lho celak iku apa? Pundi griyane? Cidek. Cidek ya celak kon omongan ndi kon. Lho sampean mboten poron dibasani ta? Iku Oh cidek. Kon iku memel lek ngomong barek wedok kan pedote bener. Lho kerayuan kudu ngono lho nek dirayu dhisik wedok iku jarang iso. Ketara niku Mas wong irunge bengkong. Yo ndang irunge narada. Ngawur. Iki kon barek wedok kok ngono aku wis gak pati anu wis tangono dhewe. Lho sampean teng pundi? Ajenge anu bebedak. Bedil bebedak kon. Lah ya padha ae tak golek manuk. Lho, sampean dugi kraton ta? Mboten, dugi kampung mriki Dik, seneng kula bedil. Nggih. Sampeyan gak ada manuk? Mboten gadah. Lha lho, wong wedok ditakoni. Lho, nek wong wedok iku ya urusane bumbu. Uya terasi ku takoni wedok. Wedok takoni burung. Enggak punya burung. Bae bapak ini seneng manuk lah. Niku dia gubuk cilik niku ta. Nggih. Lah bapak sampean seneng manuk, kula gak ada manuk api, tapi kula bedil mboten mati, tasih urip. Manuk napa, Mas? Hah? Manuk napa? Manukan. Kalau niku Manuk parkit purun. Hah? Parkit. Oh, niku gadane kacung biyen. Nun? Gadane kacung. Lho. Oh, 9.000 pun dicolaken. Ki lah omah gubuk cilik niku adem ta mriku. Lho, nggih adem sih. Oh, asal ngeleset. Nen? Kelesetan niku asal. Sampeyan niku sak ana villa. Lho kula nek saking sayahe ta kula niku pegel golek manuk. Sabar lek kon ngrunding nek anu niku. Wis ta lek kon ngrenek ngene wis. Sampeyan niku lho sapa alas kok terus ngantuk Ada sih. iki publikasine lengkap. Publikasi. Mas-masane delok ta. Wah kon niku. Kon iki karo karepku mana? Malah bapak muni ngono aku wis mari ngono-ngono. Kon niku bapakmu iku wah istilah kuno kon gone. Saiki ae wis padha wong wedok wis suwen wis. Cinta-cinta kawin habis sekarang ngono lho. Waduh. Jenenge sampeyan sini? Kula. Nggih. Tini, Mas. Sini. Tini. Oh, Sabar. timbel. Ora kok jenenge timbel. Oh, lah timbangan niku. Sinten-sinten? Sampeyan kuping tas rebeh. Lagi sinten? Tini. Oh, dolmanan. Tini dol mana? Sampeyan mau golek kayu ta? Napa, Mas? Golek kayu. Mboten pados oyot-oyotan. Oh, dhek kan anak Tarsan niku. Masih gelantongan ta? Mboten damel jamu niku lho. Oh, empon-pon. Oh, empon-pon ta niku jenenge. Nggih, nyata-nyata niku, empon-pon, Nggih, terus kunir, digodhog. temu ireng, Nggih. temu putih, temu kuning, Lho, temu ngesong bareng. sampeyan niku. Lah ngesong lak ketua lodruk. Kula niki nek jamu ngoten jamu ndamel ki ambek, Oh, mak Mas. sampean dodol jamu ta? Napa? Mak sampean dodol jamu. Nggih, nek enten tiyang bodoh nggih disukani. Niki kartu loro cinta nih. Nah? Loro cinta. Kon ojo kapan. Wah, niku nggih angel. Mboten Dik. Mboten kula ngoten-ngoten pun ado lek sapari menem rodok memel. Sampeyan Oh, niku. sakit ta? Kula sakit niki Kok lho. sakit melampah? Nen? Kok sakit melampah? Lho, nggih sakit melampah. Maksudnya sakit napa? Nemen lho. Nggih. Mboten, nggih sakit-sakit sakit hati. Oh, mulane wetenge gedhe. Oh, nggih niki bobot niki. Ngawur. Ono takon nang weteng barang. Mbok sampean bakul jamu ta? Nggih nek enten tiyang bodoh nggih disukani. Nek anu nggih mboten sampe jojo, Mas. Pokoke Anu? ndamel. Kenal kali mbokne Joko Jomput. Oh, niku betok kacip. Biasa. Joko jomput bareng. Lho kok. Ri, takon ngene manuk sing akhir. Ngene Mbak, manuk Mbak. sing kata pundi? Ngene manuk sing kuwatan niku pundi, Pak? Rumiyin niku tenggene niku lho. Lho pojok. mboten sakniki mawon sakniki, pun rumiyin. Kula mboten wani mriko. Lho lan apa? Nah, Lan apa? terus niku wengit niku. Aku jadi terus dhisik Kon niku ngono. ngomong aku dhisik ya. Kon ngomong sing aku dhisik kuwi apa? Ha iki kan alas iki kan ado peteng lho. Aku sik terus dhisik kon kari wae kene ngono lho. Wah ya wong teluri wong sing bedil. Ya bareng mawon kula nggih mboten wani. Sing bedil iki kula lha apa kon dhisik iku sing bedil iku aku. Lah nggih, wong bedile mek sitok kok. Monggo monggo. Ayo, terus, Monggo. Nek. Monggo. Iya, oleh akeh. Oleh apa? Arek Arek ngomong nembak manuk gemek ya. iya. Manuk gemek kalau bekungkung ngono. Iya. Iki mah duduk gemek. Apa? Gemuk kon tembak. Ngawur ae kon. Wah. Ri, oleh akeh ribane nek manuke akeh. Oleh akeh ta wong ngemprit manuk glathik ini Oleh 15. Arek emang mulai dhewe ta?
Mulai dhewe. Mbok tiba tangi mbok. Glundung-glundung jar. Kan kon niku kagelem. Lho iki lho manuk. Iki areke. Waduh. Wong main basket. Ojo pringisan kok, ojo pringisan teman kan ya. Celana cekak main basket. Kok lali binatang di hutan ini dilestarikan. Oh, nggih. Lah nek kamu lestari lho. Lestari tak tunjuk isan kok dadakno. Napa, Pak? Napa? Oleh kon bedil tapi celeng kene. Tapi hutan kene iku merusak binatang yang buas. Lho, celeng nu rupane ya napa? Kaya aku. Lho celeng yo rupane Oh, sing ireng niku ya. Babi lho lho. Oh, kayak babi. Tapi ireng no alas ngene. Ya wis seruri gaene bedil karo celeng. ngawur ae nek bedil iku. Napa sih? Lah apa manuk kon bedil? Sing pundi? Sing Sing pundi? niku wae ta? Yo, ayo. Sing nduk kurungan mah. Oh ngawur ae kon niku. Sing kait budal mah lho kon nyoba mah niku manuk sampean ta? Manuk gagak niku gagak. Kena napa nih? Ya karuan duwer mati karuan. Ha nggih. Kena ndase gondol kuwi manuk. Iya tapi gagak niku manuk gagak. Ngono ulune. Sepurane, Pak. Sepurane. Niku sing ngengken safari, ngono lho. Manuk pokse ngerti ya? Oh, pokse. Pokse larang 150.000 ngerti ya? Safari gak gagak, pokse jare gagak niku. Ora. Sing ngengken gagak kuwi ireng nek pokse ana putih goblok ngerti ya kon. sing ngengken safari. Oh, bedil tapi delok iku pada liaran, ingon. Lirone ngomong jujur. manuk Oh, tak sok meremain bedil iku. taliran manuk cipret iki lho. Manuk cipret ki apa manuk cipret dadakno. Pinten regane bener kan? 150.000 tukune aku manuk iku. Ning sesuk Sik piro? sesuk 50. Endi duwe? Kukur-kukur aku niku. Oh, ngawur ae. Iki Pak sepurane Pak, wong tapi wong gak kena temen Pak. Iya, selamat mau nek gak mati. Nggih mau diperiksakan mawon teng niki lho. Dokter hewan niku lho. Wong manuk iki keseper lak nggih saged urip lak. Diperiksa ndak urus aku ta. Atiku mangkel, ngerti ki? Mangkel nggih. Bedil ngawur manuk kon bedil. Ngombe lho. Manuk kon bedil temen ya apa rasane? Mangan dikurungi ta, dikurungi. Wong iki mabuk. Wong iki mabuk ngomong jongkir balik Iki kakek. kakean ngombe bathek wong iki. Bedil titisno temen dimatno ngono lho. Dadi gak mlingse, mosok ngerti dimatno. Si Pak, Nggih, punten, tolong saya bedil niku. Niku lenten manuk. Manuk jalak nih saya Gak bedil. iso gak bedil aku ngawur. Apa? Gak biasa ngerti ya? Oh, Mripate Sapa wis jenengmu, kan? kabur. Kula Kartolo, Pak. Oh, katrol. Oh, Jenengmu sapa kan? kula Sapari. Oh, Saripa. Kok iku? Sampeyan jeneng? Wah, sok kan jenengku batsman. Oh, Oh, Pak Basman. Nggih, Pak, sepuran sing kathah wong sing ngangken wau sapari kula mbok nyejo, Pak. Nggih. Dikongkon cok gelem-gelem tok ae kongkon. Ri, iku mah goleki sampe tutup kene, Pak. Kon yo ngawur. Kok mburi kon dadak dikepekno kene. Iku manuk ingon-ingon niku. Iya, lho waroke Tangi lulute. Ngono waroke. Ware iki ceking iki lho. Ware potongane ceking. Mbak, Saya delon-delon kencati pedhot tanggane. balak di aku bedil bare awakmu kepethak-kepethuk iki. Iya, iki arane rezeki mondok iki. Badhe teng pundi sampean? Badhe teng pasar. Lho kok nggawa pitik sepirang-pirang tapi. Waduh, moh. Niki sanes petik niki. Petik. Lek petik niku gedhe lek cilik ngene iki mani. Niki manuk niki Oh, manuk. manuk to. Manuk. Oke banget tapi. Nggih kula namanya bedil kok. Manuk iki bahasa Inggrisnya peksi. Peksi. Nggih. Peksi kula danganane arit. Nggih, nami sampeyan jen? Kula Ani. Nggih, teng pasar malam ta? Loh, kono alasan pasar malam ya apa sih? Oh, teng pasar nggih. Masa jurusan kan kene. Dagangan. Arep kulaan. Oh, kulaan. Sampeyan niku sinten? Kula ini Kartolo. Kartolo. Lah sijine. Kula robot. Robot wong ireng. Kula Sapari. Manuk wari. Loh. Wah, tambah selir. Sapari, Mbak, Sapari. Oh, Sapari. Nggih, nggih. Sampeyan golek dagangan sampeyan iki. Sempene lak golek dagangan lak oleh Badhi ya. Nggih. Nggih, manuk singkatane pundi? Wis ngono ari. Oh, nggih ngertos kula. Nggih, teng pundi? Pasar burung. Oh, bae iki bapakne dodol manuk bae. Kok pasar burung nih lah nggone wong dodol nih. Enake wong diuncalno ya. Manuk alasan nih malah alasan. Oh, arepe anu to niki arep Bedil. Nggih, nggih. Sabar gak ndelok-ndelok ana enom ya nyesek ana tuwa ya nyesek repot. Kandhane Rada rono ta, rada rono. Aduh. Aku mono gak tampian lho. Ngawur ae. Sisiran iku tuwa enom iku jodone dhewe-dhewe. Mbak Ani, dadi nek nggene manuk sing kuatane pojok mriku niku nggih. Oh, nggih. Nggih. Niki dibedhe ora kena biasane. Diapaken? Biasane niku ditulup. Waduh, nulup masa njupuk Joko Tarub. Ah, ora biasa nulup ya ora iso nulup no. Nggih, mboten saged nulup. Lek selulup iso.
Nggih ditembak. Mboten nggih Nggih. padha wae. Padha mawon nggih. Kenek. Hari kon ngeten ri. Sampeyan teraken apa wis kedap mawon. Nggih cek Kartolo mulai ki ambek kula kali sampean ki matur. Tenggere sampean nggih. Lha pripun ta? Sakniki kula terke teng ngene grumbul-grumbul nika nggih sing Nggih. manuke akeh. Lha mungkin nek mulih kula nggih genti diterke. Wis gamping. Oh, aja gampang to kon. Kon diterno iki nang grumbul, teko grumbul arek kon ter. Lah nduk dalan mumet ae kon mbak. Nggih nggih. Mungkin sing ngeterke sinten nek mulih. Gampang kan. Aku lho. Heh, aku. Kon Iki, mesti Nggih. aku lek iki. Napa? Ma, Lah, sing ma niki lah. mawon pun. Ada apa? Mu ada. Oh, dek sik pinter mele ri. Anjane ganteng kok mbak aku. Mboten, sampean niku nggih ganteng jane. Nggih. Nyatane nek dipoto wong loro niki ya mesti padha. Padha. Padha nggih. Gambir sinikan. Nggih, niki nek klise nika sing padha. Wah. Wah, wong iki ngomongi titik mengandung alkohol. Wis cek Kelisine padha tapi mbok gambare. Kon dadi aku kobong lho. Wis engko selebengi ta. Monggo teraken Mbak Ni. Nggih teraken. Monggo. Iya, biyen mana anak. Lho, Los, Rezeki rene kene ri. iki Oleh manuk. Oleh apa ae manuk Oleh apa? manuk 680.000. Lah, Heh? Pokok oleh 600 pira? Mbak? Oke. ono 600 500. Ukur 5 ngono lho. Nah, ini digedhekno 500. Cilik sange manuke. Oleh 50, Pak. Ki manuk apa sing iki? Sembarang, Pak. Oh, Iki driji, iki duduk manuk. Oh, Kok bapak ngono? Bapakmu iki segotok iki ngenteni manuk to. Lho. Lah gamangan mah. Wis anu lebo lho. Tak tus sik, tak tus. Ati-ati sik. Ada ya. Kono-kono guri. Nglayap ae. Lho, monggo. Lho, Amit nggih, Pak. Lah? Niki anu, griyane Cak Kartolo. sanes. Griyane sinten lho? Griya kula. Sampeyan napane? Bapake. Oh, Wite. Lho, kok wite? Kula niku bapake Kartolo. Lah nggih sampean Wite, Nggih, sampeyan nggih. Jepang nggih. Nggih. Kula Anu Pak, kula jenenge perlu. lho enten apa? Enten yoga sampean. Enten. Ngeten Pak nggih, Nggih. kula teng mriki niki ajenge nuntut. Lho, niki sane pengadilan ya mriki niki. Lho, Kleru sampean niku. nggih Kan Pak tapi Lurah nak nuntut. mboten teng sampean dhisik, wong sampean bapakne kok. Enten napa kula Ya napa dituntut? kula sampean rabekaken kali anak sampean. Lho ya apa sih iki? Pun bengong lho nggih. Loh, Kartolo. Loh. Loh. Sapa sing Kok diceluk Aku. bapak. Lho, wah. Wis juga ribet lho, loh. Sampean bapakne saestu ta? Iya. Aduh durung jegur celuk-celuk. Lah iki lho. Lho, Wis golek wong wedok. diajeng. Jare kowe ora gelem rabi. Apa? Lah iki kok Lah apa kene iki? Ya apa ya aku nuntut, Mas. dituntut kon. Nuntut apa? Ya apa kaos kotak sampean kari nduk nggonku. Modiar ora kowe. Iki meneh sengaja iki sapari iki. Nggih. Kon iso kaosku tangkari. Aku malah mampir ono adus. Adus, aku lali selek kesusu lho ri. Nah ngene iki terus wedok ngene ya. Coba. Kok celelekan kon. Nggih, Pak. Yoga sampean niku lho Pak janji kali kula. Neng, Kula ajenge dirabi. arep dirabi. Nggih. Kowe gelem. Parus. Tanggung jawab lho. Tanggung jawab. Lho aku iki kon rabi. Iya lho. Iya ta, Pak? Lah, kok mang jare kipu-kipu mbare Lah wedok. iya. Lah saiki dituntut arek wedok kon ngawin. Wong ya apa rek tak delok rada lumayan hari. Ngono lho. Wah, kon niku omong-omong ku wis kakene Ya napa, Pak? Yes, ya wis aku anakku gelem, Gampang, watone Pak. anakku gelem tak rabeke. Nggih kula mengkandung ngisi Ya lho, wis, Pak. kas kono nang nguri sik. Nang mburi ta? Iya, iya. Aku nang delok mburi. Amit nggih, Pak nggih. Wah, wis gawe geger ae. Lho, Kula nuwun. apa meneh iki? Pakai daya wedok to iki. Kula nuwun, Monggo, Pak. monggo. Monggo di Madosi Cak Kartolo wonten. wonten mriki griyane. Oh, nggih, kleresan. Sampai napane kali Kartolo? Nggih, kenalane. Oh, kenalan. Nggih. Enten apa to kok mados? Kula anu badhe nagih. Wong nggih tak sampeyan. Napa, Pak? Iki anu golek Kartolo meneh. Pundi? Pri, iki lho. Lho. Sapari iki piye iki? Mosok lali Lah tak sampe sing sapa. keteraken niku ta? Lho nggih. Lah janji apa karo? Enten apa?
karo kowe? Ajenge nagih janji. Janji kali sinten? Kali Cak Kartolo. Dijanjeni apa kon? Nah, dirasa kula niki ajeng dipek bojo. Mateng aku. Waduh bocah iki kenaben iki. Wah, Kamu. lah iki ana cah wedok meneh teko. Aku. Apa? Harus nagih janji no. Janji. Ajarine aku arep dipek bojo. Lho, ya apa sih? Iki anu nduk ya iki tas ae tas rabi iki tak rabekke. Durung jange. Lah ya tas ae arep Kon rabi iki ngono apa lho. sih durung rabi jeng rabi mana? Wah kon Niki iki pun ajeng rabi. Nggih pun diwayo ya wis ora apa-apa, pokoke kudu dirabi lho kula. Lho kowe kok geleman tenan, Nduk? Lah wetekno pripun wis kebaca jare. Lho. Iki mangko tinggal ono lah aku terus guyon mbek terus aku ngomong-ngomong. Lah bakalmu Janji maneh. Bakal. Tapi gelem diwae sih, Dik. Nggih pun. Wis tak jeruk Dik, bakal apa-apa. Ya ya undang. iki kamu ya apa sih? Ngatin. Lho, Tin, Bu. Lah kok kowe Tin? Lho babone, Pak. Wah. Lho Apa sama Rene? apa iki lho arepe iki lho arepe nuntut karo Cak Kartolo. Iki buku. Lha iku bomu. Iya. Pak ya apa, Pak? Beneran lho. Kowe golekno bojo bapak. Iki tak peke wae. Oh, dadi ngene wis mesti sanekno, Pak ya. Anake tak peke, lah ibuke tak dhewe ngono, Pak. Ya jenenge jatuh iku. Ya ya ya.